Sugeng dalu Mbak Yu. Dalu. Sugeng dalu. Dalu budak kok kowe. Sapa ki suarane gedhi? Jazz. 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 Sudi. Ora sudi aku. Ora ngerti kau. Kau. Woi. Ya, Mas Joglo tuh. Ya Duk, kowe Duk. Lah kok nyisih ki lho? Kita sampean ki. Kok cepet men salin to saiki? Loh, kok cepet salin pripun? Kok kaya nang tebon-tebon to saiki? Kowe iki sinden saka luar angkasa, kowe iki ra ngerti. Jenengan kalih nika mawon, Mbak. Ayo. Kembang melati, kembang ngeturi. Ayo. Bengi iki kowe iki mbok mesake sing ngendangi kaya bocah padang pasir ngono ki. Ndase wis kaya ndas unta ngono ya melu seneng to kowe iki. Kaya pitik cemani. Goplak ki cukur kaya unta. Kowe iki nyanyi yo nembang iki lho tak geke selawatan ngene iki ya. Tak ku lek mangkok lho kok. Basa kene apik, basa cengele malah kaya bokong bayi. Ayo kono. Ayo. Yo. Arep muni bokong kethek dhek. Ora aja. Neno. Yo Duk. Ayo Mas. Di Surabaya, di Surabaya. Hop sik. Nek kene nggih jeb-jeban ya sing penak pamane. Di Surabaya. Ngono lho dadi pas karo jepe. Karo jeme. Wah. Aja komburi. Kowe kok komburi tatu kowe kok. Iki Pengen pancen apa? pengen petuk dulure ya. Kan ditekok ya. Lah. Dene, Lah kok Jarno ini. irungmu malah gumun gimana, Nduk? Gelungan kaya. Di Surabaya, di Surabaya. Naik kapal nyebrang kali. Ya ora nunggak iki to. Nyapa kowe? Ketoke wayahe ngendok ya iki. Iki ngimbangi sampeyan. Makanya Ngimbangi. kamu harus cepat tanggap. Tanggap piye lah kok kita kok. Loh, iki bagian dari seni, iki pantomin. Seorang wanita itu kalau nggak banyak bicara, nggak banyak bahasa, gerakan tubuhnya itu sudah memberi pancingan. Kowe kudu iso maca kuwi pantomin sing kudu Nah. diwaca karepe Manohara ki kuwi lho. piye. Karepe ngono Yo. kuwi lho, Cecap. Ngono. Was. Saiki asli po. Oh, makmek kaya. Ding. Aku jane sak mendem-mendem kuwi rada kolu aku. Mas aku. Di. Yo. Di Surabaya, di Surabaya. Naik kapal nyebrang kali. Ketemu Manohara. Wajahnya cantik sekali. Wajahnya cantik sekali. Aduh, sik. Sik, Tuk, sik. tuk, tuk, Anu gocana, ajake konslet. Gocana sik. Gocana sik. Oh, wis tak omongi tadi. Wes ngene iki lho, tak Ngene iki sowan Pak Nardi ngisini-sini ngene iki. Ngene iki lho. Mas aku. Ndak ngene iki ngene. Jenengan kula pun matur jenengan lho, Mas. Lho lah iya. Kok mesti anu ngisini-ngisini. Ngene iki nggarai Pak Ganong gelo iki ngene iki. Ha wong kumat kok. Obah terus iki lho. Sampai nganggo obat kuwi. Heeh. Kuwi lho sing Kok melek. sing mau suntik kok malah cengelih kluthuk lho. Lah, tenang kok. Loro lho atas ya. Modele kaya nyuntik sapi kaya. Wah kok. Mbak ya ditakoni. Kowe iki ya polah iki ya ndang balik to, Nduk wis kok. Aku. Polah randang balik iki ya ngopo ngono lho. Yo. Gandeng ono. Gandeng ono ngono lho. Ditakoni. Sugeng dalu Mbak Yu. Dalu.
Tak omong. Ya iki lho, asistene Pak Nardi Ganong sing sok derep tebu ya iki. Sugeng dalu. Dalu budak apa kowe? Sapa ki suarane gedhi ki sapa ki? Anu tukang jendon mbok. Ya kaya-kaya aja melu omong kok. Anu sone basel untuk cilik nang Mas iki. Oh ya kontrole bas. Ngene ya, Nduk. Pripun Kang Mas? Wong bocah apik kaya ngene kok iso kowe iki. Ayo kena cilik. Bengi iki lak ya marak suwanana Pyayi. Boto. Injih Kang Mas. Ayo sak kepiye gaduk-gaduke awake dhewe Injih. atur lelipur to, Nduk. Matur sembah nuwun injih Kang Mas. Ora mung awake dhewe ning awake dhewe nempel kamardikan ana ing pakelirane Mas Gareng. Ya. Kaya ana masmu, njur ora aku dhewe. Oh, ngoten nggih. Iya. Sehat ya, Nduk ya. Sehat. Mas base kegeden. Tukang son ki mbok sing anu lho, sing stabil ngono lho. Pas jenenge base ngebase kegeden. Oh iya ngono. Anu wau rawuh jam pinten, Mbak Yu? Jok mau sore. Ya apa ta kuwi? Sampean mau budal jam pinten? Jam 7 Mas. Lah alhamdulillah lah ya ora ana beda apa wae. Alhamdulillah Mas. Mergane lancar. apa tok? Iki rangkaian acara ki wis Oh, nggih. ditata akeh-akeh karo panjenengane Pak Injih, Gano. Kang Mas, Iya. injih. Panjenengan sehat nggih Kang Mas? Ayo sehat to, Nduk. Alhamdulillah. Blater. Nyatane dungane awake dhewe padha-padha sehate lah ya. Sami-sami sehat injih. Ya ngono. Wis to sak ora-orane nek wis ditresnani Pyayi kuwi kudu sama-sama menjaga. Nggih. Reputasi seniman kuwi gumantung saka awake dhewe-dhewe. Lah iya, Mas. Apik lan elek gumantung saka gaweane dhewe-dhewe. Iya. Aja sok gawe gelaning liyan. Boten Kang Mas. Mergo nek wis dadi katresnan, kuwi mesti pangan mesti sak paran-paran. Iya. Pengkulek jentak jadi tak dudul kan. Piye to? Kabarmu piye? Lah kok malih Iki lho, kok iso nyapa suaramu. Sing cilik kok malih kowe iku lho. Pegel aku Mas aku. Mas aku. Oh, masa ketemu aku suarane gedhi ya. Mbok ya. Sehat nggih Mbak Yu. Lah kok bancine iki, Mas? Mosok banci soalian. Mas Kluthuk. Mana? Aku ya kangen karo jenengan ya. Jess. Bayo warek. Aku kangen tenan karo jenengan. Lup. Pisan kas. Iya, Mas. Cop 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 cop. Lup. Apik iki seneng aku. Bapak Ibu sedayanipun, monggo badhe video dokumen kethek kawin monggo. Wis tak sambung. Aja kethek to ngono aku. Oh, wong loro aja ora iyak-iyakan ngono kuwi. Mas aku. Mangsane iki lho. Nyapa kae? Wis Nyapa kae? ngomongi to. Takono. Nek masuk angin aja mangkat. Nyapa? Nyapa kuwi? Anu njaluk dibolonyoi ketoke, Mas. Ketoke kesurupan. Iya. Ketoke. Kesurupan kok ngono ketoke. Jak. Ya trainingmu ki lho. Nyapa? Ya. Nyapa? Eh. Iya ra. Jarene ape mbok susui, mbok apa? Mbok ombeni susu beruang. Lah iki lah. lah tak pundhutke lho. Lah iku langsung mik susu nyambik. Ya ngisor. Oh, iso susu nyambik iki lho. Kuduwe sampean iki ya bersyukur ngono lho, Mas. Nyapa kok jek sawanen neh iki tak anu Woi! kita sawanen kok nguri ngono lho, Mas. Tak. Sawanan gundulmu kuwi. Biasane wong tuwek iki nek sawanen Wong yo. iki yo masalah ketara kowe. Nyapa? Gak perawatan kowe. Lah ngapa? Susumu powenguk. Tak suampluk kowe rumah saku. Terus kok delok. Ngono ya mau bloko lho kowe iki. Masyaallah, Mas. Mas. Iki perwakilan Lah iya. seluruh waria Jawa Timur. Perwakilan lho, Mas. Lho. Iki operasi mbiyen ning Kuala Lumpur sing Loh. kene. Sing kene kuwi ning gone Malaysia. Nah, Sing kene Malaysia, sing Kene Kuala Lumpur. Lho kuwi yo Padha Padha to. wae. Lho lah iya to nek lak beda nggon. nah pitongkon, Mas. Ngono. Piye? Modele lak yo apik to. Apa ingo-ingo apa? Ingo-ingo apa? Ngapa? Ketagihan. Dadah lho. Gah, ora kere. Pripun Kang Mas?
Panjenengan Wah, apa kangen kalih ora sudi. kula? Ora sudi aku. Pripun? Ora sudi kau. Kau. Woi. Aman untuk Ale, gondelan. Piye ta? Kak, kudu jajal. Jenengan kali kula. Maido ayo. Jalaya aku mau dandan kok jenengan nginguk kula. Ini bapak-bapak aku mau mosok dalang metong-metong ning kotak ngawur. Ono. Niku napa? Ah, Mas? iki Mas. Menika napa? iki tengkek buta. Ono ngene kono. Bocah kok Penak ngene iki. Penak ngene iki. Lho, penak iki lho, terus penak lho jenengan. Iki wae ono lek penak. Slamet nggon pemerintahan ya ngene iki. Yang apa? Iki nek ngurus nggon kependudukan ning gone Dukcapil. Bingung iki. Yang apa? Lho nek gambar kelamine piye? Tak sowampluk masaku. Lah wedok ora lanang ngene ora. Ah ini profesi kok ya. Kok iso digambar ora digambar, Mas? Jono Nduk. Iki moe dandan ning mburi tebon-tebon nangis kok. Masa? Lah yang apa? Nggo kaca gedhe tuh kayak mburi to. Kan dandan kalih kula teng mburi to. Heeh. Dandan ngene. Aku kok cantik saiki. Terus berane kene. Alhamdulillah Wis dadi apik. Dadi apik petundung bareng jatian. Allah. Yang apa? Kok sih enak iki. Aku, Mas. Mas. Aku kelakon, Mas. Apa? Uyuh ning tebon-tebon. Nah, ya bener. Ha terus Kuwi tebon-tebon apa? mburi iki Mas. kanca-kancaku akeh lho, bolo-bolo saka Aku ning pemuda. tebonan, Mas. Pripun? Manukku perih. Tak sowampluk. Kene ya Nduk ya. Peri gundulmu kowe iki kowe asine gilani yo. Lah nyapa? Kowe mau njaluk kancaku to? Ngang. Mas Guntuk terno aku ning tebon-tebon ya. Lah kok dhek pas pipis Mas, aku ning mburine. Lah kok sikilku anget-anget apa aku yo ngono. Dhek ning ngarepku. Lah kok lali, rapene rung dicepot. Layune. Pelayune ning mburi. Lah tibake kuyuhan to, Mas. Iku anget-anget ki apa aku yo ngono. Wah, kuwi ditekuk ta, Lek? Aku terus gawa HP kok. Terus Taline duculi terus mudhun ngisor to. Ah. Lah kok dhek ngalih. Lah iki omah undur-undur gedhi men aku ngono. Tak juotos nan kok iso. Rene. Dirayu, petuk wong wedok ki dirayu. Ora, ya, Ojo. ya. Aku rayunen Saling aku embungi. gandringen, Mas. Gandrung. cengelmu e. Gandrung. Ya kaya nang toprak-toprak kae lho. Masaku. Coba ngene. Dirayu, dirayu. Minor. Contone masku sing bagus iki lho. Lah. Gak kaya sampean kuwi. Oh alah. Padha lanange kemelinti. Mudhun. Ra sembrono lho. Ora Ora ngono sampean iki ya bagus aja ngono to, Mas. Aku ki sayang karo jenengan lho. Sampean iki ya bagus. Mik neh kok piye? Cuma bagusnya jenengan ki tertunda. Kali ya. Nyapa to? Timbang tak mik neh. Ya rayunen di contohno ana ki contoh tuh. Kene. Coba. Pepucane ngati kinarya kembali wangi sabar-sabar ngomong awakku. Malah kaya trenggiling. Mas. Apa? Alung ijolnya dukun pijet boto lho, Mas. Lah nyapa lha iki unik lho iki. Iki unik ayu rupane apik awake ning gilani. Lah yang Piye apa? to, Mas? Lah urung diapa-apane molat-molat tok ngene iki ya. Loh, ini namanya action. Iki Orang anak itu iso. punya ciri khas masing-masing. Jalukanku kuwi sing Iya, Mas. halus, Oh, ngono. teplek, tidak banyak gerakan Oh, tapi betul. surprise. Nah, gitu. halus, Dok, halus. Apa nduk mi. Eh. Oh iya, Mas. Oh iso mendem kuwi kok kaya. Anakku, Mas. Pepucane hati kinarya kembangin wangi sabar-sabar no momong aku sase kati siji. Terus Weh, biarlah bicara sendiri, biar yang menjadi saksi sampai hati wis ana sing
nganti kapan tetep mung kowe dhewe. Ayo. Ayo. Dek biyen wis tak tukokne wujud tali sak kotangi saiki lako ilang sak isine lunga menyang ngendi tanpa pamit lan ngabari apa kowe lali karo aku iki. Iki mas taline kondera bapak rangga baru ngaki Selesai. Kowe aja nesu sing apik Terus tak buak neng kene. Malah nesu. nyapa to kok iso kowe iki kekel. Lah jare lagumu iki. Lah pero ya bener to lagune Tali Kotang. Lah iya to. Lah kuwi mau apa mbok kira goni? Kowe ora sembrono lho. Iki paling ora lak wujud tali katresnanmu nek nukokke mbiyen. Lah iya. Wong dibalekke kok Tak malah balekne kok nesu ki piye? Kudune mok simpen, mok kum, banyune mok ombe ngono. kaya cem-ceman to kuwi kok iso. Ya nggih tamba kangen kaya. Ayo, jajal. Tak. Hei. Nyaron. Sing bagus selamat malam Manuhara. Selamat malam. Dalu menika mboten ngesupen to sowan Pak Nardi malih. Kaya ngene iki kok. Biyen rak melu to Manuhara jaman. Kok gua ki piye to? Beni Ngawur. Pingko lah ya aku pingko lah digowo wong mendem-mendem. ben didukonke. Pegat aji poe. Rumah saku. Mas, aku tulung kotangku. Wong wedok kaya ngono. Ora usah gawe malah Kotangku. ora usah gawe malah HP. Oh iya lanang kok nggih kotang. Lah. Rumah saku kok ya. Iki wujud syukur saka Pak Nardi Ganong. Cih. Dalam rangka ya kuwi berhasil membeli tanah ini cah bagus. Alhamdulillah. Lan awake dhewe diaturi Nggih. tindak rene sowan atur panglipur sak bisa-bisane. Nggih mugi-mugi manfaat, Mas. Loh, iya, no. Nggih, manfaat Intine ngaten. bisa memberi lapangan kerja. Wayangan ora mung bengi iki sesuk bengi ya wayangan. Alhamdulillah. Mas Cahyo Kuntadi. Bencing nggih. Heeh. Janipun kula Mas niku lak ditimbali Bapak 2 hari to, Mas. Heeh. Gandeng benjing kula nggih wonten Jiban. Heeh. Kula benjing dalem nika Mas Cahyo Kuntadi. Heeh. Kaderekaken jangkepipun bintang tamu utawa dagelan Mas Gareng Tralala. Oh, Mas Gareng anu, palur. Alur kalian Oke. genduk Proborini. Oh iya. Mas, Oh, karek Mas Semarang, Mas Gareng Semarang. Semarang. Mas. Padi kan. Tralala terus ngebel Semarang ngoten. Mas, Oh, betul sih Mas. Kowe iki ya bosok kok ya rumah saku. Kleru kok ra. Pak De Marbagyo. Pak De Ya Mas, Semarang. Mas Mas, Marbagyo dalam, Semarang. Iya dong. Mas, Dalam. dongakno aku ndang meteng ya, Mas. Enggak lah. Meteng po anak-anak cindil tikus. Dungane peteng mundang blenduk. Kuwi ora peteng tapi tumor. Amin aja bayi. Ya dongakno aku ki sebagai wanita ki umurku 29 to, Mas. Sampai saiki aku ki ora meteng lho, Mas. Layakne rupamu kaya welut. Kowe yen durung meteng melu kawin suntik wae. Kan nek suntik mantri kewan kene melu. Berarti nek kawin sontek ki kawine disontek ngono, Mas. Disuntik ben Terus, meteng. nah, ngono. Kanggo sing gedhi punukmu. Aku kawinen, Mas.